누구 빠져봐. 아무 테니까 아또 daerah Simo. Iki gua apa sih? Iki wong apa udu tuh? Iki wong apa udu sih? Astaga. Iki uang deh mas kayak uang mati deh. Masa? Nah, tapi kok dianu jare? Nah, kayak anak tangannya sedekem ya? Nah, iya makanya, kan kayak anak tangannya tau wih.